Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, al-malikul mubin, assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, nabiyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'd. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pinis sepuh ingkang labdo ing kaweruh pono ing pamawas selebdo ing pituturaji sedaya ingkang pantes pinundi. Sagunging para alim wal ulama, para kiai, para asatid ingkang sami lenggah sedaya ingkang satuhu kawula osi. Dumateng panjenenganipun para pangarsaning dusun Kopen Desa Tempur Sari, Kecamatan Sidoharjo. Linanggung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak RT, RW ingkang sami lenggah, ingkang satuhu kinurmatan. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sukiman, sekalian Ibu lan sedaya keluarga hamba gati ingkang satuhu kinurmatan. Ugi dumateng panjenenganipun keluarga ageng pangombyong temanten kakung saking Dusun Kebun Agung, Desa Kebun Agung, Kecamatan Sidoharjo ingkang bagio mulya. Saderengipun kawitan menggah wasing gati wigati sing sedia akedo nikah wonten ing kanggahan dalu punika, sumangga para rawuh Bapak Ibu para lenggah sedayanipun tansah kula dherekaken ngunjukaken raos bingai manah syukur kita kunjuk dumateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah paring lubering kanikmatan kanugrahan lahir batin dumateng kita sedaya sehingga saged hadir nyawiji lan makempal manunggal wonten ing majelis akadu nikah menika kanthi manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Salajengipun sesarengan sumangga kita estuaken lampahipun upacara suci ingkang sakral akadu nikah andhasipun Mas Robi Hastoni putra Jalu panjenenganipun Bapak Samio ingkang badhe kaijab kabulaken kan panjenenganipun Mbak Rorwayu Fitri Dwi Fatimah kenyosiwi panjenenganipun Bapak Sukiman. Nggih, saderengipun badhe kula wontenaken pemeriksaan dhateng data-datanipun sedaya para pihak. Mekaten Bapak Ibu menggah pemeriksaan data-data sedaya pihak sampun kula laksanakaken. Salajengipun ingkang dados saksi wonten ing majelis menika mangke ingkang sepindah panjenenganipun Bapak Sukadi saking Kebon Agung, engko kalih panjenenganipun Bapak Sutar saking Sempon Sempu Gerek. Mekaten Bapak Ibu para lenggah ingkang satu kula kutah hormati, salajengipun bilih temanten kakung Mas Robi Hastoni badhe ngaturaken mahar utawi mas kawin arupi seperangkat alat sholat
lan arto setunggal atus ewu. Ada nggih Mas? Monggo dipunaturaken satu demi satu. Monggo silakan berdiri, diserahkan. Ya. Monggo. Bapak Ibu mekaten menggah penyerahan mahar sampun kalaksanaken. Selajengipun dumateng Bapak Sukiman badhe pasrah kalian sinten menika Bapak? Oh ngadan, nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Naib, kula ngersaya panjenengan panjenengan wakili nikahaken anak kula nami Fitri Dwi Fatimah pikantuk kawin mas 100.000 pikantuk Robi Astoni kanti mas kawin alat sholat lan arto 100.000 rupiah sampun dipun bayar borong nikah ken anak kula kula wakilaken Pak Naib matur nuwun. Kula tampi atur pasrah panjenengan Bapak Sukiman minangka wali nasab ayah kandung panjenenganipun Mbak Fitri Dwi Fatimah nikahaken kanthi panjenenganipun pun Bagus Robi Hastoni kanthi mas kawin kasebat ing ngajeng lan menika enggal kula laksanakaken. Ngaten nggih Pak. Begaten Bapak Ibu menggah pemeriksaan dan persiapan sedaya sampun jangkep selajengipun sumangga sak menika kita mlebet dhateng adicara inti injih menika akad nikah antawisipun Mas Robi Hastoni kan panjenenganipun Mbak Fitri Dwi Fatimah.
tansah nyuwun donga pangestu saking para sepuh bapak ibu, para tamu, para lenggah sanipun, mugi-mugi lumampah kanthi rancak lan prayogi wonten-wonten alangan satunggal punapa ugi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Menggah wasinggati cap kobol badi kepitan kanthi waosan umul kitab suratul Fatihah katerasaken waosan khutbah nikah dipunlajengaken ijab saha kobol lan mangke kapungkasi kanthi barokah doa. Allah hadiniyah wali kulli niyatin sholihah wali barokati hadal majelis akadin nikah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala falam yazal qailan alima. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wankihul ayyama minkum bassolihina min ibadikum ba imaikum iyyakunu fuqara ayyuhunimullahu min fadli wallahu wasiun alim. Wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikumul anbiya yaumal qiyamah. Wa qala aidan annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aku luka lihada fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Semoga para rawuh bapak ibu kita was kalimat istighfar kaping kalimat syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Monggo Mas. Dicoba dulu. Siap nggih? Ya. Dijawab dengan jelas, tidak perlu cepat. Napas, semoga lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahi rabbi hastoni bin samiyo uzawi juga alama amarallahu bihi min imsakim bima'ruf au tasrihim bi ihsan. Saudara rabbi hastoni bin bapak samiyo, saya nikahkan dan kawinkan saudari Fitri Dwi Fatimah binti bapak Sukiman yang walinya telah mewakilkan kepada saya untuk engkau sendiri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang 100.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fitri Dwi Fatimah binti Sukiman dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirrabbilalamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqo wa nahnu 'abiduka riqo wa anta lam tazal lidzalika ahla. Barakallahu lak wa baraka alaikum wa jama' bainakum fil khair. Allahumma rizq lahumma nasalan salihan aliman nafian mubarakan fitini wa dunia wal akhirah. Rabbana hablana min azwajina wa dhuryatina qurrata ayun wa jal muttaqina imama. Allahumma ya Allah ya Rabbana, berkahilah kedua mempelai ini di kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan, dan jadikanlah mereka keluarga yang sakinah. Allahumma ya Allah ya Rabbana, anugerahilah kedua mempelai ini dengan keturunan yang soleh, yang berbakti kepadamu dan taat kepada orang tuanya, serta berguna bagi agama, bangsa dan negara. Allahumma ya Allah ya Rabbana, rahmatilah kami semua yang hadir di tempat ini dengan kehidupan yang bahagia sejak di dunia ini sampai di akhirat nanti. Ika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibarakatillahu mal fatiha. A'udzu billahi. الله صلي وسلم على رسول الله. الله تب علينا, الله ارضى عنا, الله اهدي خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the prophet taught us, and with one voice let's all say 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع صلي وسلم على رسول الله. الله تب علينا, الله ارضى عنا, الله اهدي خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the prophet taught us, and with one voice let's all say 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع Bapak Ibu Poro Lenggah Hinggang Satu Kinurmatan Mekaten Lampahipun Adicara Akadun Nikah Wonten Ing Talu Peniko Landumateng Mas Robi Hastoni Talasan Mbak Fitri Wiwit Saan Meniko Panjenengan Sampung Sah Sebagai Pasangan Suami Istri Nggih, Derek Bunga Dan Mengaturakan Selamat Berbahagia, Selamat Menempuh Hidup Baru, Semoga Senantiasa Diberkali Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadi keluarga yang adem, jenjem, tentrem saklaminipun, cekap kaping sepindah menika kagem saklami-laminipun. Allahumma amin. Tetapi kantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saged bangun keluarga ingkang
sakinah mawadah tuwin rohmah. Allahumma amin. Pernikahan panjenengan tercatat di Kawa Kecamatan Sidoharjo dengan nomor kutipan akta nikah 0039/18/3 tahun 2019. Selanjutnya buku nikah akan kami serahkan panjenengan, mohon dicerawat dengan sebaik-baiknya. Apabila ada kesalahan data dibawa ke Kawa untuk dibetulkan. Ngeten nggih. Mekaten Pak Sukiman, kalau pasrah hak perwalian dumateng kula sampun kula laksanakaken. Sakmenika kula wangsulaken malih dumateng panjenengan sak wetahipun. Mekaten saking sedaya kekirang kekilafan kang kula mimpin tasanjun gunging samudra pangaksami. Kita akhiri kanthi wawasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbaik.
kau